Mboten kesel Pak Mikol ngeten iki. Oh nggih, idep-idep olahraga. Jantung sehat Mas. Oh nggih, nggih. Nggih, sampun Pak kula donga-dongake mugi-mugi laris nggih Pak. Cita-citanya dapat pegawai nggih Bu. Ibu semanten ugi kalian masih rezekinya tambah kata. Usahane Ibu kalian masih lancar nggih, diparingi sukses nggih Bu. Nggih, matur suwun. Putrane Ibu kula dongake mondoke pinter kabul dapat pegawai nggih Bu. Nggih, amin. Ibu kalian masih tambah rezeki tambah sehat gitu. Nggih, amin. Sekolah Bu, sekolah pinter, mondo enggih pinter, cita-citanya dadah pegawai enggih Bu. Ibu diparingi sehat kalian masih rezekinya tambah kata. Usahane Ibu kalian masih lancar nggih, diparingi sukses nggih Bu. Ibu kalian masih tambah rezeki tambah sehat. Putrane Ibu mugi-mugi mondoke pinter kabul dados pegawai nggih Ibu. Amin Mbah. Amit tangki wong nggih. Nggih. Niki badhe kalih tanggul cekdam nggih, Pak. Nggih. Niki sadyan ngeten niki mlampah mawon nggih. Nggih. Kok mboten ngangge motor napa ngangge? Niku yen mbetul motor niki saking tipise nggih pecah emas nggih. Nggih. Tebih ngeten niki mlampahe, Pak. Kula dugi sambung anyar randu alas nggih. Lah jenengan mlampahe keng pundi wau? Kula keng terminal Ngawen Mas. Tebih nggih. Nggih, tebih. Mboten kesel Pak Mikol ngeten iki. Oh nggih, idep-idep olahraga. Jantung sehat Mas. Oh nggih, nggih. Nggih, suwun. Nggih, suwun Pak kula donga-dongake mugi-mugi laris nggih Pak. Amin, pendongane Mas mugi-mugi usahane kula kabul nggih Mas nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, suwun Pak nggih.